Jagain ditoto. Dinteni ra ngarah-ngarah. Kita ngeterke ngene Pak Ben ora iki. Jajal tak telepon sik. Halo. Tutut iki ndek pulsa ora jane cah iki. Wis motoran iki pulsa. Wis jam 7 genah, randang teko-teko. Jajal tak nenane kene weh. Pak. Woi. Iki to dinteni kadek mau kok. Buka sik yo. Dinteni kadek mau. Wis sak jam ngenteni aku iki. Buka salat sik aku yo. Wajib Pak. Lah kapan? Terus rae. Saiki opo piye? Gas. Ya wis yo. Yo. Ayo to. Sik. Sarungmu ndak ngripat. Kan ngono kuwi. Yo, lah piye? Mas. Ora apa-apa. Ya saya jomblo, ora payu. Enak. Sik. Kurang kenceng. Tapi Sik, Bu. Yo. Sumuk. Baru lawan. bayar. Monggo. Sik. Kamu. Pak, Monggo. Nek opo iki, Dik? Dengaren ya. Linggo ae. Ora, iki nek dengarene Ram. Dek cah telu dolan rene tur bengi-bengi, enak apa? Ngapunten Pak, niki sakderenge nggih. Kula niki ajeng nyuwun tulung jenengan. Babakan apa? Apa arep golek KTP? Apa arep ngurus kakak? Dek dengaren bengi-bengi rene. Mboten Pak. Niki tentang kula iki kan sing jomblo. Kok apa kuwi? Oh, iki angel, Pak. Golek pacar niku. Pun kula lakoni ngoten-ngoten mboten saged. Mula kula niki ajeng tanglet jenengan. Iya. Gampang. Nek murah cah wedok gampang. Wetonmu apa?
setuake, Pak. Setuake. Terus bocah sing kira-kira mbok erah kuwi arahe nyang ndi? Arahe. Ngalor, Pak. Iya iya iya. Sik tak pikir sik. Nek setuake arahe ngendi? Ngalor. Ngalor. Gandeng sumuk niki gak iso mikir. Uripno asine sik cukup. Pundi, Pak? Kuwi lho. Nah. Aku pengen ngerti. Sing umpamane kuwi setu wage ya wetonmu. Nggih. Iso. Iso. Nggih. Tak golek ki cara apa nek wis iso. Kowe ya aja lali. Bubur rampe sing tak weki ku engko ya lakonono. Nggih. Siap. Tak golek ki sik. Nggih. Bubur rampene tunggunan kene. Udut ya itu. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Pak Bayan wis golek kubur rampe iki. Ya, popo, Bro. Iki kudu siap tenan lho. Siap. Lah aku sangeran yang tandhe pacar, jomblo suwe. Yo wegah aku seneng aku Siap, siap. Siap. Ya wis. Muga-muga iki berhasil ya. Yo siap. Terus. Ditunggu sih. Bocah orang genah. Wong bayan kon goleke pacar. Bayan ki urusane pemerintahan kok. Golek KTP apa kakak ngono iso. Rasakno tak uyah. Kapok sisan. Bayan padake dukun wae. Kok saiki ora mandi didukunke. Nah, rasakno ben kapok sisan. Rasakno lambemu jedir ngono iki. Iki pirantine. Nggih. Iki piranti sing bakal cah wedok seneng ambek kowe. Nggih. Lah niku napa, Pak? Iki banyu suci. Banyu suci angger aku sura kuwi munggah ning Gunung Lawu. Nggih. Yo iki piranti. Carane nggunakake niku pripun, Pak? Iki engko ada cilik sing iso mbok gembol. Nggih. Engko nek ngerti cah wedok sing mbok seneng kuwi ombenen diseruput ping 3. Nggih, Pak. Mudeng Pak. Siap. Mantrane niku pripun, Pak? Kan biasane enten mantrane, Pak. oh bener mantrane engko Nggih. bujo pajaku banyu langit. Lah cocok kali lagune kula, Pak. Gampang iki mau ning ping 3. Bareng mbok seruput maca kuwi ping 3, cah wedok sapa wae bakal kintil ambil. Ngokno, Bro. Jadi apa sing disampaikan Pak Bayan mau ditindakne sapa ngerti iso ngrubah nasibmu. Mosok Iya. jomblo terus ya. Lah iya. Lu suwe isin-isin ke aku wae. Ya, buane nduk. Usul ya. Iki pirantine digawa. Aja ngasih kutah. Mergane apa? Kuwi sak tetese mandi. Nggih. Apa meneh kok kabeh. Nggih. Wis rasa. Aku wis ngerti karepmu. Nggih. Sok wae nek kowe wis entuk iyang. Nggih. Ngene iki lho. Siap, Pak. Ngene iki. Nggih. Mudeng lho. Mudeng, Pak. Siap. Terus karoan wedang putih kuwi supaya nek rasane iki dhewe apa? Gulaku. Oke, Nggih, Pak. siap, Pak. Nek gula tok gak cukup, Mas. Supaya nek warnane Kopi. kopi Teh? kenek, teh kenek. Iya lah. Wis sungen wae nek masalah kuwi. Padahal wong tipis wae.
Ya pun niki ajeng wangsul riyen mengke kula cobane niki. Ya, muga-muga iso lakon ya. Nggih. Pak. Ya, monggo-monggo. Susun, Pak. Ya, hati-hati. Iya, Pak. Nggih. Bocah nek bocah zaman saiki. Kucluk kabeh. Ya pada didukung kon goleke pacar. Oh alah. Lele.